Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat. Berjumpa lagi di channelnya Dini Ismawis. Kue yang aku naik pesawat ini kok beli era kata. Iya deh. Maksudnya kok orang menarik? Dilipeni, diragati. Ayo dikopiok biar ini. Dikopiok kayak ini. Apa guys? Bingung. Dilipeni orang yang anak kita. Iya, itu sekali-kali dia. Eh, kok melok mana? Melok. Aku apa yang jual konten pasar? Rambutnya pada gondrong guys, soalnya kita ada kesapaan acara buah ini ngguni Dini Salon kaya untuk undangan Dini Asokas, untuk undangan sok dino minggu terus kang telung dino, gak Mas Arifin sih ah bisa nih Mbah Kem terus sesuai Mas Arifin, jadi anak-anak ini harus sirahnya diresi guys ini loh, mungkin sih oh Ya le ya. Apa buah nek marek-marek ya. Bar kuwi tersapene Surabaya Gang Sedilu. Mbak Isma ya ya apa nek acara nang gone sekolah. Dadi iki nek anak-anak dipotong nang dhisik, guys. Nek mboke kan macak ra macak ya ngene. Diragati ngene ae. Bagus. Oke, Mbak. Nek babone diragati akeh ya pantet ngene ae. Kalau anake ben ketok bagus. Nek kene iki potong sik murah, guys. Nek Pak Bro mau ngene. Bisa dipotong ilang potong wong iki. Dipotong malah mari wong emosi nangis ae nek dipotong Pak E. Kuwi nek dipotong Pak Gaul kono nang krek-krek meneng bar bagus. Mau ijur ya mau mangewai. Nah, nanti kan gak buka. Gak buka ya wis. Lah mau lewat. Kayak ndek ngene anane nek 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 bar duduk tutup kono istirahat tapi nek yang meneh ya buka. Nek budal gak tutup. Pokoke nek wonge gak mriksakno bojone kok periksa dhewe tetep buka tetep buka. Ayo melok bare. Nek nek mata ndi kok ngendel-ngendel. Rendah. Iya, aku ngalangan guys. Sosong gawe konten aja, nggak usah kalah. Temane tapi. Enggak kok, ayo ana enggak ngalang. Oke. Aku dulu ya. Aku dulu itu. Aku ana temake. Nolong kondo. Nyalang, alah aku kondo mbek wong sapa sing enek ngene. Ayo berangkat guys, negara Pak Gaul. Murah guys, mau 5.000. Ini salon-salon liyane iki. Yo, sirah rene pe. Bocah lanang iki kudu praktis ambek sing yo. Rene. Ora potong. Rene. Ah, mau potong. Rene. Wis ora sida melok nek ngono. Ora sida ning gone apa jenenge, Den? Apa ya anu? Apa bom-bom kar? Ya saya dhewe. Apa juga dhewe? Ora sama melok aku pengen gawe konten. Loh, si Rai wis ngene, guys. Tak tak review dhisik. Aku apa potong, guys, piye? Mau nek dipotong. Ora sama melok nang mahe sing potong mama. Saya potong dhewe. Ya, aku tak berangkat ke Indonesia ya. Puri aku. Sirah di sepil guys lo. Pan iki lagi ya lagi bar potong tapi wong nek rambut e iki jeprak-jeprak ngene glis dowo. Terus dhewe. Apa dikuncir ngene? Ora usah dipotong dikuncir. Kuncir ngene. Iki. Terus Mas Pia ngene. Yo jegrak ya. Sepil. Bendele sepil. Aku kan iya. Potong kaya sapa? Malah kok kembar wis. Kembar ya. Gundul. Potong ini sing diresiki kabeh. Ya, oke. Iya piye potongane Mas Bian? Jambul. Oh, jambul katulistiwa. Ayam cengger, jegrak, pitik. Wis, Ben. Awas, awas. Ora sakaken tatap. Nek randa dibudali gah kerembyah-kerembyah. Tenan mau. Yo semangat. Biasanya nek potong ini karo mbah Raji piring. Potong-potong
Mbak Rasi gak? Ya masih ber. Lah kok kamu malah guring kok ketumplak. Cepet. Potong rambut Pak Gaul. Dur. Oleh wis mateng-mateng ndek iki kae. Wis mateng kok. Jaluk. Kalo caloro itu tak syuting. Model piye lho, Pak? Wah, rewel. Potong rase, iya. Iya, Pak. Rase ya, Pak. Malah gak ada model potongan. Saya ragu dulu lah, Pak. Lungguan kok ya? Dulu. Kayaknya apa? Apa dah, Pin? Pin? Mana? Dile, entar ngono. Dapin potong kayak siapa? Kayak Mas Pian. Kayak Mas Pian. Kan betele iki. Kosong. Kosong. Ilang lho. Apa sih Mas Pian? Iya, potongan kok Mas Pian. Oh, iya. Aku iki jenenge Pak Mas Pian lho, Win. Ya, kembaran. Ya. Mas Pian iki yo aku lho. Oke. Ganteng. Nek buah ben bagus kok ya. Makan lho. Cakwe. Anak ndelik. Win. Ini bulat ae, guys. Ayo ti kowe. Ayo kekirene. Bari ki kowe. Jaluk sandal ke lo, guys. Buah, guys. Rene. Oke. Bari iki kowe? Hah? Bari iki kowe nang iki? Tadi kayak Mas Pian. Iya. Jalan cepet. Barang. Kenapa ya, Ben? Tak bisa dijambul, Ben. Ya, ngono. Kok jambul enak ora percaya kok malah. Jambul kok iso iki. Ayo pergi kue. Ayo. Jadi kita dapin. Oh, kayak Mas Pian kembar tiga. Jangan
Enak gak nangis ya. Wala iya. Oh, enggak dijerakno. Nganggo minyak ya. Kembar nae, Pak? Gak ora apa? Ora. Dene kan lho. Piye? Pak Robin, kak. Yang kok bariknya dijegrakno guys, nak jegrakno nganggo minyak, kok kono-kono minyak ayam cek ora. Ya ya. Kok jegrak kayak Mas ya? Heeh, kok ora jegrak gak gaul lah. Wong salone jenenge gaul kok. Oh, wocah ora percaya iki. Gaul. Pak gaul. Padahal urung bar cah. Kembaran kali iki ya. Iya, guys. Malah bodak. Dewi kuline. Iya. Kari dia. Lah kok yang mendelem iki? Ini. Lara itu sing ada ale. Sing koyo abri bar. Wes sampin. Ya aja nglengak-lengak, kok bingung kok. Merem. Merem ae. Ngae to. Mare rambut iki lemes, Mbak. Nggone peri ya. Kaku. Foto enggak ngono, Mbak, dicel, Mbak. Ora tak pateni. Ganteng ah. Yes. Gaul. Meneng ae to. Apa sabar kuwi ngaleper. Kuwi ngaleper. Ki potong kembar jarene. Bar pure jare padha resepsi. Sing kaya ngene ora jemburing ya. Wah, nek turu le. Oh, turu. Kene wis. Kangelan juga e. Heeh. Oh, Mak kipas mas anak mas. Nek kamar kene lho mas. Kene kan ndek lho Mbak, ora kerangan-kerangan. Potong kok ngopi. Potong apik. Lha kene mau ka kembar. Wis potong kembar kene. Aku balik sesuk. Balik sesuk. Kok tak kira saiki, guys. Aku montore digandakno gak iso nyopir. Montore kono? Iya. Oh. Ya, cuti. Cuti, guys. Tak kira apa balik saiki, Mas, guys. Besok. Bar iki terus adus kramas. Ya. Walah kok bagus anakku. Potong. Setelun ngasih gedhur saiki, udah ya. Ditutup ya. Ya sik sik guys. Iki lho cah lurus lho. Potong. Kembar. Potong prak. Potong ora. Nanti guyung, nanti guyung murek guys. Api. Api. Tak
botak ki gak ngono, guys. Botak ki resi. Ki bagus. Kayak cilianku dicukur gundul. Nang kuwi. Ditutup ini. Ayo ditutup, guys. Ya keseruannya yang ngene iki pemirsa ya. Pokoknya ya penuh pengingisan ning ngene iki, Mas. Ya apa ya, penggu hiburan, guys. Loh. Aku mau kalian mas aku di bari kotak ngene, Mbak. Pas-pasan iki wujute enggak. Apik kok mulih-mulih kok. Woi, bari kindang mandi. Kok udah melak aku neh. Melone nyepu. Oke. Bari. Aku gak mahadus. Gak mahadus. Lah gatel kabeh le. Nah. Wes, Mbak, ndang anu. Wes aku juga. Ya wes ngono ya, guys ya. Ki kalau anak-anak wes bar iki jare keroken, njaluk-njaluk adus jarene, Mbak. Dia ya, mergo mau nganu kena angin, Mbak. Dadi iki ngono iki mlebet kabeh. Halah murah pemirsa mok 5000 ning gone Pak Gaul sapa sing ape mampir ning gone potong rambutnya Pak Gaul mok 5000. Ya ono ya nek tapi nek wedok ora iso lho ya. Gak iso mok lanang tok. Kat jamane buka sampai saiki mbayare ya trimo 5000. Murah, guys. Iso berbagai model kan njaluk request apa iso nglayani wong iki, Mbak ya. Sute ya apik kok. Tiba dipotong dhewe nangis kalau ndak ngono satset suwe nek dipotong dhewe jek nangis. Jek nangis malah mari wong emosi ya. Drek. Alone Pak Galun ndang wis cekrek-cekrek wis. Wis ngono ya pemirsa ya. Iki apa dah antusi anak-anak. Terima kasih yang sudah menonton channel Dunia Smois. Satu mana rezekinya tambah lancar, kita ingin saya cekar waras panjang umur. Amin, berarti ini bisa mau pamit, berarti kita ketara. Dan apa aja sampai ngelaran uang dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kok kayak petik kelar. Pompak dulu, guys.